Iya. Nek kula nangka blonyo terus betone sepira? Mongko aku ora ndek beton lho. Aku ya ora ndek beton. Kok kowe ngomong karo aku? Lah sing muni nangka blonyo sapa? Aku, ning aku ya ora ndek beton. Aku duwene pongge. Pongge ora. Oh. Saiki iki sik no sing sapa? Nangka blonyoh iki no. Nangka blonyoh. Iki parapane akeh banget ana. Nangka blonyoh, Bagor Brand. Ayo medun. Iya. Mbak Tatin Lestari Andayani dalam kurung nangka blonyoh. Kok nangka blonyoh. Kuwi sing marapi udu aku kok, sing marapi wong-wong kok. Nek aku ora tau marapi dhek, ora tau blas. Nangka blonyoh, Bagor Brand. Iya. Nek kula nangka blonyo terus betone sepira? Mongko aku ora ndek beton lho. Aku ya ora ndek beton. Kok kowe ngomong karo aku? Lah sing muni nangka blonyo sapa? Aku, ning aku ya ora ndek beton. Aku duwene pongge. Pongge ora. Aku ya ora ngonekke kowe kok ngomongke wong sing do omong kok. Kok ndur nesu karo aku. Ya ora nesu maksudnya lho. Lisae lagi munggah disanjung-sanjung aku rung munggah lho wis dunekke nangka blonyo. Aku sing nyanjung Lisae sapa? Wong aku ya ngunekke Lisa mbiyen sadurunge tak temui wah. Ya kan terakhir. Rambute berintik. Iya. Nek saiki pancen mundak ayu, mundak kopen. Wis iso perawatan saben dina. Lah nek aku seminggu pisan facial. Nek aku Nek kowe facial dicetet apa? Lah emangnya nek facial dicetet? Ah iya to, iki lho lemak-lemak iki dicetet ngene iki men resik raine. Maksudnya apa Marjo? Dicetet sak ember iki, dicetet apane? Udu aku lho. Lah iya kae sing kenong kurang ajar. Ayo. Ora dalange, ora wiyagane nek karo aku kok embuh lho. Ayo kuwi mulane kowe ngrasakno. Ha iya, lha wong kowe iki ya nek ndi ya ngebak-baki entek-entekke. Iya. Ya ora apa-apa, ana sing ngarani Bagor Brand. Sing ngarani Bagor Brand Sukimin. Iya. Iki Bagor Brand iki aku ya maune guyu. Bagor Brand iki pakanan kewan iki lho, no. Dadi anggepe Tatin iki dedak. Iya. Ya wis ora apa-apa. Marai lemu kok dedake. Hah? Marai lemu. Ha mulane kowe iki kurokno. Ning ngurake piye? Kowe iki lho sadurunge ndek bojo mbiyen. Ngapa? Jaman melu aku mbiyen, wah kowe iki luar biasa anggere muni dandan awake sak awakmu isih sak Mbak Ria iki. Ora gede-gede banget sedengan. Kuwi lingguh tek ngono kuwi penonton kabeh mripate tertuju nang Tatin. Oh. Saiki wis beda. Saiki sing do ngrasani iki. Kae sik Tatin sik ndi kae kok. Oh, kok lemu banget ngono. Sing do omong iki, oh kok dadi semono to saiki? Ngono. Lah ya kan sepira? Lah ya maksude tok cilikke semene iki ngono. Lah nyilikke piye gemboske? Ah kene tak cublese apa piye? Duwe dom apa? Hah? Duwe dom apa piye? Pring. Pring. Pring ya piye maksudku? Ah iya ora. Yo. Ora jane jenengan ki ngapa ya kok ngelek-elek aku terus ki ngapa? Ora apa-apa, ora ngelek-elek kok. Kok gek cinta tapi tak tersampaikan. Apa ngono iki? Ngapa menjem-menjem? Ora kok dadi kowe kok muni cinta tak tersampaikan. Lah ora lho, nek wong sengit ki biasane ndulit lho. Ndulit aku mau nemeng dulit. Lah apa? Karepe ngapa? Seneng kok ming. Apa itu? Kowe iki ibarat. Oh, mbok iwetan. Hah? Mbane ibarat mbok i timur. Maksudnya peribahasa no lho, nek basa Indonesiane. Peribahasa ki ora kuwi. Apa? Peribahasa kok mau piye peribahasamu apa? Sengit dulit. Sengit dulit. Ya kuwi itu peribahasa, nek peribahasa iki basa. Nek Jawane apa? Peribahasa ki apa? Anu apa jenenge? Air setitik. Air apa? Apa? Air apa? Kok sik to tak mikir. Lho apa jenenge? Nila setitik. Ada susu sebelah enggak? Ya beda tuh kuwi ya. Ayo malah seneng banget.
Ayo. Iki Misale sapa ta iki? Guru kencing berdiri, murid kencing berlari ngono kae. Sapa sing kencing? Peribahasa. Ya ora cocok nek karo jenenge nek wong sengit ki bakale seneng ora malah susu apa mau. Ora lah kowe kok dadi ngarani aku cinta tak tersampaikan iki piye maksudnya? Lah mergane kok ngelek-elek aku terus ki biasane nek wong ngelek-elek iki senenge. Ya urung karuan kok ya. Lah saiki tak takon seneng ora? Sapa? Jenengan. Ora. Tenane. Sik tak ngombe kopi sik. Ben uripku peteng. Lah ngopo? Ha iki kan gelap ya to. Ben ireng to? Heeh. Nggih. Piye? Ben ireng. Wis nek ireng. Aku ngono kok takon aku ngombe kopi ben ireng. Ha wis. Wis ireng. Mbok diputihke. Ora kuwi diurus kuwi, engko ndak kanu kalayak rame do. Ngopo? Ayo kuwi mau kowe muni kok dadi aku seneng karo kowe iki ketemu pirang perkara. Ya biasane kan ngono kuwi nek wong elek-elek iki engko suwe-suwe dadi seneng. Ha iki tak takon kak kowe. Apa? Nek upama aku, heeh seneng kowe piye? Ya aku gak mau lah. Lah ya wis. Itu namanya bertepuk sebelah tangan. Ngono lho. Lah saiki piye arep seneng nek bendina dunek-onekke? Dunek-unekke iki ora perkara sengit lho, Din. Berarti seneng? Ora. Lah? Piye to? Oh, jangan GR. Loh, lah nek ora seneng ora sengit berarti seneng. Iki meng ibarate. Ibarat apa? Peribahasa. Ngene lho maksude, aku unek-unekke kowe iki mergo aku iki perhatian karo kowe. Kowe iki aja kelemon, kowe aja kebangetan lemu sing rada kuru sithik. Lah perhatian itu tanda apa? Lho perhatian ya, perhatian iki oke banget kae. Nggodalan kae perhatian banyak anak-anak jalan, jangan ngebut ngono kae ya oke. Lah perhatian nek aja lemu-lemu? Ya ora apa-apa kok. Aku ngeman karo kowe kok. Wong Jajal, lemu ki. Piye? Nek ora seneng jajal tak gandrung seneng ora ora aku. Ah kok kowe iki bendina gandrung kowe. Lah Kok sik to, kowe iki aja kok nggayuh dalang. Lah ngapa? Karo kamerawan kowe ditolak kok. Nek mergane kan kae meng ngapusi kae jenengan kae padha jenengan lho. Apa? Atine meng ndobos Do. kabeh. Do, ngadeg kok do. Ngadeg kok tak Ngadeg do. Iso ngadeg ora kowe do? Ah, karo kae kowe ditolak kok. Monggo kae nek omong gagap. Nah. Lah ya aku legah nek karo kae, umpamane dadi. Oh nek karo kae berarti gelem. Ngejak piye? Geleme ro sapa? Ayo, ngono. Yo, maksudnya apa? Ngono nah. Oh, bener ya, bener. Yo, saiki yo. Burung kok nek meneh. Ke. Se. Oh, coba sini. Ayo jajal aku gandrungan coba mbok menawa engko gandrunganmu iso gawe renaning atiku. Jane aku ra iso sih gandrung ming waton nembang wae. Alah aleman. Lah, ngapa ta? Kata-katane iki jane aku ra iso sih. Lah piye? Ora usah nganggo sih. Lah nganggo apa? Ora, jane aku ra iso. Ngono kepenak. Jane aku ra iso sih. Mergane aku pancen ra iso gandrung sih. Mergane ngono lho sih. Lah metu dhewe yo. Tumbas kopi sih. Metu dhewe. Apane? Sihe. Oh, sihe metu. Ayo. Tembang mar apa? Nek meng aku sing wis apal aku gal. Waduh lah aku ra iso kabeh lho. Ayo terserah iki anu Pak Sukino kok sing nyuwun. Nyuwun apa? Kok kowe kon gandrung aku. Pundi? Pak Sukino? Nyawer lho, Pak. Nek ora aku gak. Nek ora nyawer ora dadi lho gandrungane kok. Kapok kowe. Wis, iki lagi iki ana Letnan Kolonel diperintah sinden. Lah ya nek ora pas nang panggung ya ora wani aku. Wis karo bapakne rasa.
bobok sesuk sekolah urung ta iki ya? Urung ta. Ki melu bapak sik kuwi. Melu ki lho bapak. Ya cah kendel kok calon dadi bintang tamu kuwi. Ayo. Ha sing mesti disawer Pak Sukina. Ya. Rinasa sayang ngalelo. Ngapa kok ana iki ekspresine? Gandrung kok sedih. Lah ya apa? Gandrung ki ya sing anu lagune suarane kasmaran utawa Iki... apa upamane anu gandrung ki upamane ya sing tembang sing mengenane ati. Lah kowe pertama wis Rino saya karoso. Dengarkan liriknya. Kukur pahlawanku. Lah kok nek seneng-seneng ya piye? Ya wis sakarepmu tak. Lirike wae dirungokke. Kae. Oh, Pak Mulyana, Pak iki. Iya. Digandrung ya ono apa, Pak? Digandrung sak modare. Sak modare cengelmu. Nggih, Pak, siap. Pak Edi Mulyana ajudan Bu Menteri. Iya. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Pak. Mugi-mugi rezekipun lancar. Salah satu dongake wis lancarke biyen-biyen. Lah ya nek jenenge wadine iki nek ya ndongake. Ajudan menteri iki nek ming dhuwite nek ming bayar kowe guru ki nganggo atusan ewon. Sida ora iki? Sida, ya. Lah sida wis nganu Wis ngapa? Maksude wis siap-siap ya. Nek sayange ra sorene lah aku piye le gandrung. Ora sarono kok ado-adoan aku nek cedak ya moh. Kaya nyedaki Bagor Brand. Alah, ora tau ngrasake kowe ngomong. Malah udut. Ayo sakarepku apa? Ora entuk disambi. Digandrung ki. Karang men rada suwe. Ayo. Piye ta? Wis gak wis ayo. Baleni ya. Heeh. Rinasa. Sambil udut terus ndelok TV. Ngapa wi? Ayo nek digandrung ngono tadi. Di TV-ne ndi? Oh nek ora nang omah kok. Sayang ngalelo. Iki dadi sapa? Parjo. Kana lu wae. Nek ndelok ditembak apa piye kowe? Wayangan kang hanger ridu ati mung tansah wewayangan. Oh piye? Maksudmu? Iki dadi Sena apa dadi Brata? Loh, aku manut. Aku tok dadekke apa aku manut. Dadi munyuk wae. Ora masalah waton. Kamandaka lho. Ora apa-apa, aku tok dadekke munyuk ora apa-apa. Nek awake dhewe gelem munyuk-munyukan. Dadi Den Mas Brata ya? Iya, dadi Den Mas Brata njebrot moto. Matane sapa? Matamu. Mataku ora jebrot. Sing kono mingkem ngene. Mengkelingan duh slagamu. Tak kira yen cakepane dudu kuwi. Lah pripun to? Mung kelingan debt kolektor. Kula tansah kemutan slaganipun jenengan Loden Mas. Sakarepmu, kowe suminten berarti iki ya. Kowe suminten tak kira
Ya. Sakarepmu Suminten ning aku ora iso nglakoni sap pripun to, Den? Sap ki basa ketoprak sabab. Sap. Aku wis ana sing duwe ya kuwi cempluk warsiah. Cempluk warsiah? Iya. Isih sedulur lho karo aku. Ya sakarepmu. Ning aku ora iso nampa katresnanmu. Mbok ora gumujeng to? Mbok sing serius. Loh, aku ora guyu. Aku serius. Mbok jenengan purun nggih kalian kula nggih, Den Mas. Ora iso. Sebabipun menapa? Ora didasari rasa tresna kok kon iso nglakoni katresnan kuwi. Lah nggih mengki suwe-suwe iso tresna nek ora iso. Sing jeneng tresna ki ora iso dipeksa, ora iso. Urung dicoba kok muni ra iso? Lah. Ora iso kuwi. Kabeh kudu dijajal dhisik, Den Mas. Apa meneh kudu nganggo dijajal. Aku ora iso nglakoni kaya ngono. Aku di seneni karo Kanjeng Panembahan Pangisingan. Kok Pangisingan? Lah sapa? Sapa jenenge, Mbok? Pasingsingan. Pasingsingan. Panjenengan kebelet napa pripun to, Den Mas? Kleru lehku omong kesusu-susu. Sing gedhe pangapuramu ya Suminten. Witing tresna menika jalaran saking kulino lho, Den Mas. Durung karuan kuwi kabeh. Mbok panjenengan niku ampun ngeyel. Ora ngeyel, ning wong kuwi duwe apa? Jati diri. Aku ya duwe jati diri. Jati diriku wis tresna karo cempluk. Mula aku ora iso mbagi katresnan kuwi ora iso. Ya aku diibaratke cempluk wae ora apa-apa. Ya ora iso kelakon wong pasuryanmu wae beda karo cempluk. Ayo aku to? Heh? Ayo aku. Sing kandha sapa? Lah aku ngono kok. Ayo aku, gede-gede aku. Apa Den Mas? Kesleo telake. Guyu ra iso meneng. Oh, jebulane Den Mas Brotoe duwe kanu to, saradan. Saradan sing kepiye? Nek guyu ra iso mingkem, nek guyu ra iso wis. Aja kaya ngono. Lah kula niku tresna tenan lho kalih panjenengan niku, Den Mas. Tetep aku ra iso. Mbok ampun ngoten to, napa panjenengan mboten mesakaken kalian kula? Suminten, kowe iki isih enom. Lah Mbok ya golek wong lanang liya. Lah nek sampun tresna nggih. Abdiku ana ing Kraton Agung Nusantara. Napa wonten napa? Pirang-pirang kowe milih sapa? Kula mboten ajeng milih wong kula tresnane kalian panjenengan lho. Ya sing gedhe pangapuramu aku ora iso nglakoni. Alah mbok mesakake ngono lho, ana wong wedok kaya ngene kok ya ora dilahapi. Wong sing jeneng aturmu wae wis kaya ngono kuwi nandhake nek suwijining wong wadon sing ora apik. Mboten lah kula Ana wong wadon kok ngendikane wis ana kaya ngene kok dirahap. Apa anggepmu kowe kuwi panganan apa piye? Lah nggih nek jenengan ngimbake kula panganan nggih kula gelem kok. Aku mau mangan. Panganan rubung laler kok dipangan. Niki dereng dirubung lho. Wis ngono kok. Wong lagi diencoki urung dirubung. Lah, dencok iki malah wis didelehi penyakit. Saya mung sedilit kok. Ora iso. Lah mbok ampun ngenten niku to, Den Mas. Emoh. Sebabe ngopo ngono lho, nek mung ora tresna iki suwe-suwe iso dadi tresna. Ora iso. Kowe kok wong kok ngeyel banget to. Lah nggih kula ya pun tresna kalian jenengan lho. Wis ora iso. Mas. Wis. Gelem ya? Gelem ya? Terus kene nembang. Hatiku tan kuwawa pamikirku tan jemutu manem. Sing apik kata-katane. Lah ngapa? Balen ono meneh. Sing atiku pamikirku tan jemutu manem. Kalbu tumanem kalbu Den Mas kupingnya lho. Kupingmu kuwi kok. Lah jenengan krungu
Kaget aku. Krungu ukara tembang kok dadi tekan semono. Tawang ya atiku tan jemu tumanem. Tumanem. Aja Kudu tuliane. Ayo, aja dipedhot-pedhot. Atiku tan jemu tumanem. Aja tan jemut. Jemutu. Ora nganggut lho, ora jemut. Kudu kuwi. Lah apa? Tumanem. Ya, terusno. Atiku wis kadung tresna. Atiku ora. Halah, ora ya suwe-suwe gelem. Ya iya. Mung sirawang marah ati. Ya. Ya piye? Lah ya terusno. Arep tok tibake opo? Ayo tiba bareng. Ora sok kaya ngoyo ngene seminten. Gelem nggih? Emoh. Lah terus aku piye nek jenenganmu? Ya wis kono sakarepmu arep bijik-bijik ya sakarepmu. Ya Aku wis ora peduli karo kowe. iya, hati-hati ya sesuk nek liwat dalan kono aku tak tusuk kowe. Apa? Rasa omongan, rasa caturan. Lah Nek kok wis ora gelem ya wis rasa omongan. kowe ngancam seminten? Lah ya nek ora diancam ya piye? Kowe ngancam. Iya. Ditenono. Ngapa? Yen kowe liwat ngarep kadipaten Ngapa? ana ijo-ijo dawa-dawa mentul-mentul Apa kuwi? wong mikul empring. Terus banjur aku arep digapakke. Ora tak apa-apake, tak sunduk nganggo empring. Ya ming lara tok ora metu getihe. Iya. Aku tak nembang ya. Ya ngembang sing apik. Arep milih Den Mas milih salah siji. Sapa? Den Mas, Milih apa? kadung tresna apa kuwi kembang rawe. Kembang rawe wae. Kok yo gelem karo aku ya? Oh iya, engko anggres kembang rawe mengko terus apa panjalukmu tak turuti. Tenan lho Den Mas. Wis rasa kuwatir. Nek ngapusi awas. Ya ora apa-apa meng awas. Dosa. Apa kuwi dosa? Wis ngerti dosa kuwi wong kang tumindak ala kuwi mesti bakal kena dosa. Ya wis jenengan wis ngapusi karo aku. Ayo. Denko. Muni ya. Muni ya Denko tut ngono kuwi. Yo. Tak. Ayo digedruke sik. Ya, mangga. Masih bersama Warga Lara. Kembang rawe kita tampilkan bersama biduan Ating Nongko Blonyo.
suwe banjur suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas Alhamdulillah. Wis. Piye iki aku keringetan lho. Apa? Wis keringetan. Ayo gek manggon kono gek kebut-kebut. Iya. Kaya telo.